Jabang bayi lek iki no abot lho Kang, ora kena guguyon lho. Lah iya telah kok iso umur semene iki jatah lagi geminjal-geminjale, jatah ora kok geminjal lho iki ora sak ceplek lho lek iki no. Iki mang tekane piye lho bodoran. Lah yo apik no mang dununge pas lagi teko. Yo lek emang no yo apik yo kaya wong biasa yo waras.